Niaga warga saking Jogja khususipun Kebumen salam nggih monggo jane sampean jenenge sapa sampean jenengane Kang Parmo Wijaya Kang panggilannya Pak Wijaya numpang promo ekspedisi matur nuwun matur suwun ya nuwun sampeyanipun pripun niki terus selanjutipun tasih wonten kalih pamundutan dikaosi ya ngono ya Mak iya engko ndak gelo penggalihe apa eneng sing sapu tangan oh ya saking menika keluarga besar Kas FC oh ya Ki Anom Surata Fans Club oh ya matur nuwun ngaturaken sugeng ngambal warsa kagem PWKS ing kaping sekawan matur suwun kagem kanca-kanca saking Kas FC oh ya diaturi Mak iya napa niku jenengane Mbak Limbo Kas FC KSC napa singkatane Ki Anom Surata Fans Club iya kula nggih duwe apa KCM apa niku komunitas Ciblak Mania wah hebat nek KCM ora komunitas niki isine bangsane tengu celuruh pas KCM komunitas Ciblak minggat kayak Kas FD ki mau ya sing nglestareke wayang ki mergo ana panjenengan-panjenengane sing tresna budaya ning iki rawuh iki mendukung melestarikan budaya bangsa iki Kas FD rawuh saka Jogja rawuh Kebumen rawuh iki bener-bener mempertahankan budaya kita sinten sing didhawuhi sinten napa oh nggih sendang birune ditagih ya jane selendang biru ki penake nang gara-gara penake lho. Heeh, kaya tepak nek gara-gara engko tau wepake ram. Iya. Menika sapu tangan rumiyin, ya monggo diaturake. Sinten? Panjenipun tasih kalih nggen kok mangke wonten limbukan kalian gara-gara. Ya. Nek urung ana sing iso diaturake nang limbukan diaturke nang gara-gara. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo Mbak Tatin, sapu tangan. Oh iya. Maniman lakone. sapu tangan nggih. Sapu tangan monggo. Monggo ayu-ayu kabeh ya Pak De. Iyalah wong juga ngene nek ora ayu ora kanggo. Mbak Tatin saking pundi? Kula saking omah. Iya. Modar ora. Pripun? Kepriwe jajal Pak? Arep mengendi? Arep mengendi? Wis kebek mbok bludak diram sinden. Oh, mbok arep Bali jengkel gawe ember. Orang ditakoni tekan omah ya iya kan omah masakan kandang. Ya ora lara ati wong sampean le takon ya salah kok. Mbak Tatin saking pundi? Nek Mbak Tatin daleme pundi kuwi saka daleme pundi? Nah. Masa gawe dalem? Mriki to Mbak Ciblek mriki. Mbak napa? Mbok apa? Mbok D. Saya kan putri princess. Allah, princess mbok princess. Putri princess. Jenengan sak daleme saking pundi? Ampun daleme pundi nggih? Daleme saking Sentolo Kulon Progo. Sentolo Kulon Progo nggih. Jare kan iki ya arep matak kancane kembang melati gelungane. Iki dikeki sampah ngene barang marai opo. Iku kembang nggih. Nggih kembang, jenenge kembang telon nggih pernah telu. Oh, kembang telon ki wong mati ya. Lah non genah kula tumbas nggih ngenjang Mbak Demak. Wong sing nganggo kowe kok. Lah aku kan wong nganggo nadong, kok katek siram narika. Aku ya punya kembang dhewe. Kembang apa? Gula-gula. Kepol loh. Telek lah. Jan persis banget wong loro kaya Upin Ipin. Ayo mangga langsung bae ya Mak. Iya, mangga dados.
sapu tangan diaturake. Ya, ngono ya Mak ya. Mbak Tatin men bali nang gone. Ya. Karo supaya wektune ya kecandhak ya Nok. Ya. Sing pungkasan arep ngaturke apa? Iki eneng saka kanca-kanca PWKS. Oh ya. Sing ado-ado saka Ngayuja sowan mrene. Oh ya. Ngaturke nyuwun lagu Liwung Nok. Oh ya. Wah, iki. Liwung. Yo Mbak Ani, monggo. Mbak Ani. Mbak Ani sing pundi niki? Iki. Ah sing Ani Blorong. sing bekotas niku. Wah. Arep koprol apa itu ini? Ora kaya jarite banget cepete. Oh, jan. Ora apa-apa. Bocah kok mentul medok temen ya. Selamat malam, Om. Selamat malam. Ya. Selamat malam, Siwo. Siwo siapa? Siwa ki Pak Bude. Malam. Oh. Kenapa? Kok sajaknya galak banget ya? Oh. Kayak Ya suka-suka gue dong. Kenapa Pak Gede? Kenapa Pak Gede guyu Pak Gede? Kenapa? Sajaknya saya tadi kok gledek petel di sini. Aku ora iso ngomong karo kowe to Ni, aja rasah bahasa Indonesia. Wong lagi tekan rest area wis mirang-mirangke kok. Tapi ya. Medun kok tuku kok tumbas ngono. Ora ana wong wangsulan. Ayo. Kan begini loh Bapak Dalang, karena di Jakarta jadi bahasanya bahasa Indonesia biar biar kelihatan gaul gitu. Oh ya memang. Iya. Sama gue. Oh, gimana? Kuwi gedhi kencengele kuwi lho. Maksudnya nih kalau agar sinang sinetron lu sama gue. Kalau sama celeng blek lah. Iki malah apik lho. Ngono kaya jahe langkung. Ayah Ani ke orang tayang Jawa ya memper nganggo bahasa Indonesia karena di Jakarta kan gaul. Mulane nganti rambutnya abang kebakar rambutnya. Orang kayak ke gaul orang rambut. Ini karena zaman now gitu loh, ngikutin zaman kekinian gitu. Aku gitu loh, aku zaman now. Kalau Siwa zaman apa? Zaman edan, orang edan ora keduman. Saya bisa nyai dan ketularan Pade Marwota. Iya, ketularan saya. Ya, Om toh? Iya. Lama tak jumpa. Ya, cuma di kandang kuda. Sama pingkal-pingkalan nyanyo. Loh. Oh. Pas ada kandang kuda. Lah dituruti ra rampung-rampung. Ayo, Ayo. nek kene. Ya. Ya. Iki wektune mepet soalnya. Ya, ya. Lakone lho imane api-api. Mangga, ya. Mbak Ani. Menone. Ya. Aduh nanti. Kenang apa? Si Om kenapa di situ? Gua sih cuman bayangin aja. Seandainya si lu sama gue sih, hancur punggung gue nih. Gua cuma bayangin tapi nggak bisa ngelakuin deh. Kok malah bumbung? Boyonya remuk ini. Kenapa boyonya si Om? Harus dibantai power steering ini. Kalau enggak tanjakan hancur.
Ora loh, Mbak Ani. Iya, dalam. Mbak Ani kayak gini sadelnya. Wah, Jan. Lah gue si marah sadelnya ya, Mbak Ani. Iya. Pak De, mau nyawer. Oh ya, Niki piantun saking Wonogiri. Nggih. Bakul bakso. Lah mesti ngoten niku, Pak. Juragan bakso. Lha wong terkenal Wonogiri iki bakul bakso. Bakso enake Wonogiri. Bakso. Lu kagak tahu Jakarta sih bakso jadi bakse. Oh, kalau jam gimana? seperempat gimana? Ya itu lebih citik. Tembelek aja mau. Kalau baksonya si Om itu enak kagak? Baksonya 2 belum dicuci. Sesuk kita tukune ya. Piye? Ane kita tukune. Biar ku ngopo? Lah ku bibit. Bibit penyakit. Iya Pak De, mau ngapain Pak De? Salerese kula niki tukang bakso. Nggih, Ya. Mbok wedok sadyan jampi. Karakter yang Wonogiri menika Karakter anu sing murup. sanes. Niki korek. Kok sing murup. korek. Profesine tiyang Wonogiri menika nak menawi jaler tukang bakso, menawi estri tukang jamu. Jamu. Nah, Ya, nggih. nggih. Kebetulan kula niki salerese anggota IPBN. IPBM niku napa Pak? Ikatan Pedagang Mie Bakso Nusantara. Wah, jelas Tepuk bakso. tangan. Jelas baksone enak nggih Pak Wah, jenengan niku. wajan. Pusat wonten lapangan tembak. Oh, lapangan tembak. Gone Pak Pit almarhum. Nah, Ki Ageng Subandono. Nggih. Oh, nggih. Monggo lanjut. Yo. Dilanjut, Mbak. Ya. Lanjut lagi ya. Ayo. Joget lagi. Ayo, sor. Oh, alah wong wedok kok udah ngeden-ngeden. Kok ngerti metu. Si Om mau kemana lagi? Halo, jangan dibawa teremas lo. Lo anak ketek lo. Kok anak ketek? Apa sih? Aku nggawa termos kayak menggandeng ciblek semene. ya nih halo Terima kasih Bapak. Amin. Matur suwun. Nggih. Yo, sor. sik iki kok sik sampean ki wong lambe apik-apik kok disampluki Kula tiru Mbak Ani sing iki ha. Nang nang ben ora kok wis diujo mbok aja mek lambe nyampluk siraku tak nengke wae kok. Aja nang kono ya. Ora apa-apa, nyampluk meneh legane ngatiku. Mutilasi kene sisan. Bawa gergaji. Men saya tendek kowe. Jangan bawa apa? Gergaji. Gergajeri. kowe bintang tamu kok ya len mritik apa dijupuki Ayo golekno meneh sing kaya ngono meneh. Tak tatae tak dadeni bakso tak setorke bapake kae mau. Si Om, Darani tetelan kowe blek. kemarilah. Iya saya. Jangan marah-marah seperti itu. Nanti Saya. kalau marah-marah. Iya. Kenapa? Kok ngujengi bawah? Iya. Areng nguyuh. Si Om, jangan marah-marah kayak gitu. ayo nih Ayo, tarik.
malu bae gemblung jebulane. Lah nyong tiru Mbak Eni sing iki malah disiram. Nek panjenengan kepengin keramas teh legi ya rene ya kowe. Ya ora nyong. Kalau sama aku enggak kan? Enggak lah, ya lain dong. Porsinya kan lain. Iya. Kayak beda, ya kan merupakan gedibal. Jangan kayak gitu, bro. Bulane wis sampe medek, Lek. Malah nyong darani kembang disiram. Men tukul lek rada gedhe kowe ngujuran. Ayo dientekke. Yo. Santape. Muka Gusti bilang tresnaku bakal kinawa. Terima kasih, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Terima kasih, matur nuwun. Wong wedon kok jogete kaya jaran bigar. Iki makane Lah iya. jaran goyang. Ki jengane terampil. Wis iki mau polah kaya ngono ning suarane iso ora wah. Ya termasuk kelebihan. Kelebihan. Iki kekurangan. Kurang jejeg, kurang swara, kurang ajar. Aku ora apa-apa kalau aku kekurangan. Pak Demaroto ya kelebihan. Kelebihan. Oh iso. Untune. Sen. Ya dirampung isik. Ya. Matur nuwun Mbak Ciblek Le Marwata. Ya ya mak tak derekke. Tansah marmaring soma. Sinuk maya winayu ing sepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana Durgandana kakekku yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptane yangmu ning negara Pringgondani dina samengko iki nggih Bratasena kula nuwun Kanjeng Hyang nadyan ingkang wayah pun Puntadewa kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Hyang wonten ing Projeng Pringgondani Eyang Maksawati jagat wasisanipun Bathara Puntadewa ya ora nemu laran sewiji apa praptanipun Eyang ing Wirata prapta ana ing negara ing Pringgondani Siratur pambagi tumraping punen wis dak tampa ora liwat pangestu ning pun Eyang Tampanana Darma Kusuma kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan mugi kasikicakno anggen jengandika lenggah Kanjeng Hyang ya Puntadewa kaya ora kurang kepenak prantane Eyangmu Kresna dak tampa sira atur bakti kelawan Eyang Wirata ora liwat pangestu ning Eyang Tampanana mawurahan manengker gumula dadi pasuksen dayana ning kasantosan mboten langkung kasikicakno anggen jengandika lenggah Kanjeng Hyang ya Kresna kaya ora kurang kepenak praptaning Eyang Wirata ana negara ing Pringgondani nadan ingkang wayah pun Arjuna lenggah putu ing Pringgondani kula matur sembah Hyang kula Bagus Janaka atur bekti kalapun Hyang wis tak tampa ora liwat pangestunipun Hyang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan mugi kasikicakno anggen jengandika lenggah Eyang Prabu Matswapati Arjuna kaya ora kurang kepenak praptane Matswapati dina samengko iki sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene rawuh paduka Kanjeng Hyang netepi dhateng ngawula ingkang sampun kula aturaken dhateng jengandika lestari nggih minangka mangku saged dinten sak mangke kepareng sampun tedhak wonten ing Projeng Pringgondani sepinten bombong ing raos ingkang tan bangkit para kawula dasi negara ing Pringgondani sasak kadidene kecukup sarta tetepa dadi lepaning samudra madu manahipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Hyang Arimbi kula wonten timbalan ing Adawu satyaning Projeng ngamarta kula Hyang Matswapati nalika aku nampa nawala wondene bareng tak sura sesining nawala tanana kejaba mung nawala saka putuku Arimbi Pringgondani dene surasane dina samengko sira kula
putuku wong ayu miji marang utawa ambaya kisawaning pun yang ana ing praja ing Pringgondani. Nganti kaya tak gelak lakuku prapting praja ing Pringgondani daya prapting Kajaba dina samengko gandeng. Pun yang wis katon sowan ana ing praja ing Pringgondani kulup Arimbi apa dene Werkudara. Beda mawarta ing sebar marata saindenging jagat kabeh padha nekseni lamun putuku Arimbi bakal njenengake putuku si Gatotkaca lungguh dampar kepraboning Pringgondani. Tumbulipun yang kadawan supaya miwaha misuda kalawan putuku si Gatotkaca. Ternyatane dadi kewajibane Yang Wirata. Eyangmu duwe kewajiban misuda marang saking para nalindra ingkang bakal lenggah dampar ana ing Nusa Jawa iki. Nggih kasinggihan mekaten. Ya mung ngene nggih. Gandeng Pringgondani iki pinatrapana dudu darbe ing Arimbi. Mung merga saka ucape sarta ature kadang-kadangmu para kadang brojo ingkang nalika semana wis paring arta sarta wis matur marang sira Arimbi yen to negara iki dipasrahke marang sira kula. Nanging yen to kudu Arimbi tumuli sira bakal njenengake si Gatotkaca ana ing kedatoning Pringgondani. Aja nganti mengko dadi daredah ingkang tundhone ora becik kedadiane. Maragakipun yang bakal nyuwun priksa marang sira Arimbi. Apa wis taren sarta apa wis tumraping negara ndangu lawan saking kadangmu ya adi-adimu kadang brojo yen to sira Arimbi bakal njenengake Gatotkaca marang praja ing Pringgondani. Arimbi putuku maragake matur marang Yang Wirata nggih Arimbi anjrah ingkang wis witarum kasiring samirana mrih Sekar gadung aduga dawaken badhe candhi Gejimat ibu kandanya mawe raras ernaning driya muga-muga tansah ruwah dados sabar perintah sing Pringgondani dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Hyang ngemu suraos ingkang kados pundi jernyatanipun menapa ingkang kula tindakaken menika krana kula sampun nate nampi dhateng aturipun kadang kula Kyai kula nyuwun pangestu sedanipun Kakang Arimba tumuntun kadang kula Brojo Denta miwah Yayi Brojo Musti masrahaken negari menika dhateng pun Arimbi Purbawasesa wonten astanipun ingkang wayah mila sampun satrepipun menawi tumunten kula njenengaken atmaja kula pun Gatotkaca keprabon ing Pringgondani. Ya kuwi pancen bener nanging kosek perlu digelar lan digulung aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Mula coba saiki aku tak takon marang sira kula Arimbi dasarmu apa?
Dasare mutu Arimbi apa dene sira njenengake anakmu sing garatu kewajibaning kasatriyan negara Ngamarta. Ya milik dateng kedatoning Pringgondani namung emutana Kanjeng Eyang. Saksedanipun Kakang Arimbo sampun sawetawis dangu. Negaring Pringgondani menika kecalan pengayoman. Ya. Kecalan Nalindra. Mongko sawijining negari menika menawi tanpa adeging Nalindra. Kawulanipun boten wurung namung badhe kados dene sapu ingkang ilang sohipun. Pating salebar boten kanten-kantenan. Miwah boten wonten pranataning wingkung pranataning praja ingkang saged kinarya tutus kempaling para kawula wonten negaring Pringgondani. Mila krana kawontenan menika menawi dipun kendelaken tan wurunga namung badhe ngembet dhateng adeging praja Pringgondani. Tumindak kula gadhahi pamanggih bilih Gatotkaca anak kula ingkang kedah lenggah dampar keprabaning Pringgondani. Gusti. Yen sira kula Arimbi matur ingkang kaya mengkono satemene ana dalan liya. Margi sanes ing kados pundi? Ya nadyan pranataning hukum raja ngandhakake yen to sira kuwi akasaning Prabu Tremboko yen nemu wadon. Monggo wong wadon kuwi ora entuk warisan saka Nalindra ingkang wis surup marang Kasidan Jati apa dene wis lengser ke Prabon. Nanging kabeh mau bisa dilaksanakake lamun sira kuwi kagungan garwa wondene garwamu ingkang lenggah dampar ke Praboning Pringgondani. Kaya to putuku Werkudara kuwi duwe kewajiban ngreksa sarta lenggah dampar negara Pringgondani. Wah, pancen aku sing ora gelem. Lho, ora gelem piye Werkudara? Kejaba aku dadi satriyaning praja. Turut dadi tumet. Wong lungguh dampar dadi ratu ya ora gampang. Ora gampang sebabe apa? Syarate akeh. Monggo aku ora iso ngleksanake syarate wong dadi ratu. Wong dadi ratu kudu duwe tata krama, duwe unggah-ungguh. Merga tumindake ratu itulat dening para kawula. Monggo Werkudara ati Maryam Kalantaka mangambalambaling antari. Apa kelakon ratune ora duwe unggah-ungguh kaya ngapa kananing para kawula. Tan wurunga padha ninggal tata krama merga ratune wae ora duwe unggah-ungguh. Angka loro pilih negari Pringgondani sampun wonten jumenengan. Monggo satriyaning praja Ngamarta, aku ora bakal ninggal marang kasatriyanku. Iki wis tak sangkul wiwit aku gumelar ana ing jagat nganti sesuk paripurnaning lawakonku tetep anak kudu dadi satriyaning praja Ngamarta. Ya sabanjure yen aku nekat dadi ratu ning Pringgondani, kawulaku ora bakal tentrem ning saya suwe bakal entek. Kawulamu entek sebabe apa? Gawe kagepe atiku dhewe. Duwe hukum dhewe piye? Werkudara kuwi duwe hukum dhewe. Sapa sing utang nyawa, saure nyawa. Sapa sing utang getih, kudu saur getih. Kuwi tegese lagi adil. Yen nganti aku dadi ratu Pringgondani ora negaraku akeh paman Brajrama corah, akeh maling begal ngampak ngecu. Monggo gawe pepati ateges maling begal ngampak keju sing dadi kawulaku mau tak pateni dhewe. Apa tumun ning atase ratu kok ora duwe kawula? Mugi dados ora dadi ratu. Dene sabanjure Matsapati hakekku. Perkarane Arimbi iki perkarane Arimbi dhewe. Aja mbok sambung rapetake karo Werkudara. Nadyan Arimbi nuwun sewu aku ora nang tumraping negara Pringgondani. Wondene Arimbi ndadekake Ratu Gatotkaca bakal kawisuda ning Pringgondani. Aku ora ngojok-ojoki. Aku ora duwe niat oyak-oyak karo Arimbi supaya anakku dadi ratu. Mula pisah perkarane Arimbi karo perkarane Werkudara. Lho kok sik iki ora iso dipisahake sebab sira kuwi guru lakine Arimbi. Nadyan aku bojone Arimbi. Ning aku madheg ana negara Ngamarta, Arimbi dadi turasing kabatanipun ning Arimbi ngurusi negara Pringgondani. Aja mbok gandeng jenengake karo Werkudara, mengko ndak ana rasanan sing ora becik tumraping Werkudara. Arimbi ya Arimbi ngurusi Pringgondani, ya wis ben Arimbi dhewe. Werkudara ora melu-melu. Rayu Tandawatana siji lan sijine kudu pisah.
Ilah jagat Dewa Badra jagat pangestu Ngara. Puntadewa, kula wonten paring adhawuh Kanjeng Hyang. Penemumu piye ya, Nggih Puntadewa? Sampun sowan ngarsaning Kakang Brojo Dimas Werkudara menika dene kepara saestu Kanjeng Hyang. Krana kula sampun rembagan kelawan Dimas Bimasena. Ingkang lereking pirembagan menika kala wau Dimas kadang kula mboten kenging jebul mleset perkawis negaring Pringgondani sampun pangangen-angen nyono cerak nyono sami mestani menawi kadang kula ing Jodipati menika milik dhateng negaring Pringgondani langkung-langkung ingkang rayi utawi ingkang wayah pun Darma Kusuma Kakang Brojo Dentong mirang kampung jingga Pringgondani menika mangke mboten prayogi kedadosanipun Kanjeng Hyang. Mila dinten sak mangke sawanipun ingkang wayah pun Puntadewa sayekti namung rajong kersanipun mboten angaken renggahipun ingkang putra seni dateng pun Nyai Arimbi anggenipun jumenengaken anak kula ing Pringgondanipun Gatotkaca Kanjeng Hyang. Jagat Dewa Badra jagat pangestu Ngara. Wila taala. Lah kok dadi kaya mengkono lambe. Atining putu Prabu Darma Kusuma sak mangke nglepatan pancen mengkono kabeh dadi dasar-dasar apa to sababe Werkudara ora kepengin dadi ratu sartane pawadaning putu Prabu Ngamarta nggone ora kepengin melu-melu perkara negara Pringgondani iki dhateng Jayang Kakang Mbok kasinggihan matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Kresna kula wonten paring adhawuh mbok yo melu urun rembug aja wong tuwa dipasrahi rembugan sing abot kaya mengkene. Ayo Arimbi aku ora kuat sinenggo ngandika Kakang yang badhe ndangu menapa miturut putu Prabu Ndarawati pawiwahan wisudan iki apa wis pancen trep lamun pun yang jumenengake Gatotkaca lenggah damar keprabone mriku. Ayo Arimbi menika sedherek ingkang keparenga sak mangke kula munjuk atur gandeng sak mangke dereng wonten sowanipun kadang-kadang Brojo. Inggih menika kadang kula pun Nyai Brojo Dento, Brojo Musti, mulang saratan Brojo Wikalpa dhateng kula warga ingkang katingal sowan wonten ing dhateng negaring Pringgondani. Kula kinten menawi sak mangke Kanjeng yang badhe misuda dhateng anak kula pun Gatotkaca langkung prayogi menawi anengga dhateng sowanipun Kadang Brojo. Oh nanging menika kadangipun Nyai pun Prabu kewajiban tumraping negaring Pringgondani. Menawi Kadang Brojo sak mangke sampun komplit wonten negaring Pringgondani lan sedaya sarujuk tuwin mathok menawi dados pemanggihipun Nyai Arimbi kula sumanggaaken. Kok Kakang Mbok mangkenipun boten wonten bobol boroting lelampahan Kanjeng Hyang. Ngono Kresna. Inggih kasinggihan mekaten. Yo yen pancen ngono aku tak dangu karo Si Arimbi. Lah kok nganti seprene durung ana katon sowane kadangmu Brojo Dento, Brojo Musti sartane kadang-kadang brojo liyane Arimbi. Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Gustenipun kinten sakmangke kadang Brojo sampun kepareng sowan. Namung nyatanipun enggo sakmangke dereng wonten ketingalipun Brojo Dento, Brojo Musti. Piwasanesipun. Lah ya kuwi. Lah ya kuwi sing marahipun Hyang tido-tido. Yen to pun nganti pun Hyang jumenengake Gatotkaca. Mongko tanpa ana seksi dulur-dulurmu yen to mengko wis rampung ngene jumenengake tumuli ana gegeran merga padha dirumangsa dikiwakake ora ditareni dening Bahyune apa ora jeneng pun yang kuwi sawijining wong tuwa ingkang nandur bibit pasulayan ana ing Pringgondani. Inggih mila mekaten Kanjeng Hyang tumuli sak mangke kula namung rumaja ndederek kersa paduka Kanjeng Hyang. Saiki ngene supaya aja nganti dadi darebah ing ora prayoga sadurunge Gatotkaca tak jumenengake ratu ning negara Pringgondani. Apa ora prayoga lamun sira putuku Arimbi ndangu marang pisuwane Brojo Dento, Brojo Musti, Brojo Lamatan Wikalpa lan Kula Bendana supaya kabeh mengko mlumpuk nang negara Pringgondani. Kanthi mengkono pun yang nggone jumenengake nata put anak musik Gatotkaca ora bakal keluputan yen to ana swiji-wiji ingkang maraja saka Sula Selaning Garu. Arimbi Thank you.
banjur lakuning angin guguran graning arga guguran graning arga guru kurnita kagiri-giri wah anakku lanang Antarja wonten timbalan ngadhau menapa Rama Kyai Antasena ana dawuh apa Pak marmane kowe tak timbali nyaket ora kersaning bapakmu wah ana rembug ing bakal tak kandhake marang kowe Cah Bagus kejaba magepokan karo adimu Gatotkaca Antarja aku tak kandha karo kowe aja mbok anggap yen to wong tuamu kuwi pilih sih ing atase kowe anak mbarep nanging kowe ora tak dadekake ratu ning Pringgondani nanging Gatotkaca sing tak dadekake ratu aja bisa-bisa ngruputke karo bapakmu aku ora melu-melu perkarane Gatotkaca jer Gatotkaca nampa triman saka mbokne yen iki mula coba anggap yen bapakmu iki banjine banjiladan waktu dina iki kegumana musik ana ing atine Werkudara bapakmu kowe bisa nampa barang lakon iki luwe-luwe tumrap Werkudara kowe dadi bocah sing nggone opor bebek metas awakmu dhewe menawi dados dawuhaken patuko Kanjeng Rama badhe kula estakaken nyatanipun sekedhik kemawon kula boten wonten raos meri dhateng kadang kula ing Pringgondani pun Dimas Gatotkaca jernyatanipun Dimas Gatotkaca sak mangke panji sampun nampi triman saking Kanjeng Ibu Harimbi kula boten badhe wonten raos mesgul manah kula Kanjeng Rama Bagus Antasena piye Pak kaya aja meri yen kakangmu dadi ratu ora jeneng bapakmu ki banjine banjiladan pancen kuwi nugrahane kakangmu Gatot saka ibune ora saka bapakmu Jodipati aku padha sampeyan kok Pak ora duwe niat dadi ratu nek ratune kaya aku coba gagasen kawulane kaya ngopo padha ngendikane bapak-bapak kuwi ora kersa dadi ratu bapakku ora gelem dadi ratu mergo bapak kurang tata krama kurang unggah-ungguh kaya aku iki ora duwe unggah aku iki ora duwe tata krama aku ya ora iso ndodhok aku ora iso basa mula nek nganti aku dadi ratu kejaba negaraku rusak mesti aku dadi rasananing para kawula ing atas ratu kok ora iso tata krama ora iso gumantladaning para kawula syukur yen kowe duwe pikiran kaya ngono le Cah Bagus mula ketrimane Kakang Gatotkaca aku melu seneng malah nek perlu aku sarembuk karo Kakang Antarja nedya bakal gawe tentrem Pringgondani yen perlu sapa wae ingkang ora nrimake Kakang Gatotkaca dadi ratu ing Pringgondani aja nganti Kakang Gatotkaca tumandang aku karo Kakang Antarja sing saguh gawe tentreming negara ing Pringgondani wah bagus jan ditonton kowe kaya dene wong kurang genep nanging nyatane pikiranmu malah kumpuli karo wong gerak-gerak sing perkara siji iki aku ora trima perkara apa kok sampean ngono aku wong ora genep saiki aku tak takon karo kowe anak Werkudara iki sing persis karo Werkudara sapa kowe aku ora iso ndodhok bapak ora iso ndodhok aku ora iso basa bapak ora iso basa aku ora iso tata krama bapak ora iso tata krama bapak nganggo buku aku ora ketang cilik-cilikan ya tak ingu wah iya heeh sing perlu pok takokke iki malah anak-anakmu Antarja Gatotkaca iki Werkudara ki ora iso basa ora iso ndodhok ora iso tata krama kok anak-anake do ngapurancang basane alus ki malah perlu tok tes DNA opo iki tok tes padha karo kowe ora nek ora padha karo kowe berarti simbok ayo wah caidan ora bakal kowe kelakon Antarja ya anakku Gatotkaca ya anakku ya terus sak banjure piye jumbo karo aturku ngarep Pak mula aku gawe tentrem negara Pringgondani iki kok sajake kono laku gedhe dulure ibumu dulure Harimbi kadang-kadang Braja ora ana sing padha sowan mung Braja Musti karo Kalabendana mula dina samengko Braja Musti diutus nyusul karo kadhange tuwa Braja Denta aja nganti ana dom sumur ping banyu
telik Mangindrajala ingkang bakal gawe geger negara Pringgondani. Siap. Bapak ngaso, bapak wis sepuh. Anak-anak siot iso diandelke ning pabaratan. Ya kan? Perundane negara Pringgondani mbok menawa apa-apa Kakang karo aku aja negake Kakang karo aja. Iya Dimas, kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pamit yo Pak. Yo sing hati-hati. Ndorowati kala wau kula mirangaken sing tebian penyanyi ngendikaken Srutina ning pasewakan kok ditoto Bagus yo yo banjur ngerti sama niku sama Dono niku sampeyan menehi kula lakukan iki. Kula semanggaken paduka Kanjeng Hyang Putu Prabu Kunto. Kula wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Hyang Putu Prabu Ndorowati. Iki kula wonten dawuh ya. Goblok. Iya monggo penemuning Putu Prabu sakarone ngelingi lelakon ingkang dumadya ing Projeng Pring. Kula nuwun sewu Kanjeng Hyang. Wiwit sakawit kula mboten badhe tumut-tumut wisudan anak kula pun Gatotkaca liripun mekaten. Upamiya kula kadangu kedah kados pundi lumarek ing pawiwahan menika kula mboten saged matur jeniyatipun ingkang wayahipun putra Diwaswana wonten negaring Pringgondani. Tan wandi namung netepi dhateng serat sedahan mboten wonten niat sanesipun langkung-langkung badhe tumut-tumut anggen pramata kuwasara kang paman wisuda. Menika wonten asta paduka Kanjeng Hyang Matswapati. Ngono Putu. Inggih. Kresna piye? Ih, nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Sedaya menika gumantung paduka Kanjeng Hyang. Menawi paduka Kanjeng Hyang nggih dan menika tumunten kawiwitan inggih menika langkung prayogi. Nanging menawi kedah ngentosi dhateng kadang-kadangipun Arimbi menika ugi langkung prayogi. Mugi Praja Bento pundi ingkang langsung kae sae nggih menika kedah katindakaken Kanjeng Hyang. Bumi kunjang Kanjeng langit kelap-kelapan lurging sanging risang mawe gandrung yen pancen kaya mengkono mundak dadi pangarep-areping para Jenepati kang padha rawuh tumuli putuku Gatotkaca dan Danana
Dandanono ingsun ing bakal misuda lawan wayah ingsun Pringgondani inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Tatian Gatut Kaca Kinun Mapakar Suta Takabira Kresna Parto Manaher Sakti Nira Gatut Kaca wonten timbalan Kanjeng Eyang wis katon samapta ing gati sawiging diri nggonira bakal sun wisuda lenggah dampar kepraboning Pringgondani pisan menawi kasinggihan mekaten adreng anggenipun kepingin dados nalika ingsun biyawarake mring sagung kang para lenggah nuwun kula minangka dados nalindring wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsawati mugi bareng kula munjat sanipun para nalindra nermati para satri sampeyan jeneng lenggah madaning pawiwahan mugi andadosna paseksen bilih eri kenggan masak mangke kula misuda dhateng putu kula pun Gatut Kaca lenggah dampar kepraboning Pringgondani gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba kanthi jejuluk Prabu Anom Gatut Kaca ger samya surak nekseni sang Gatut Kaca nanging negari Pringgondani kula negari kula aturaken dhateng papan monggo laiban matur nuwun Kanjeng Eyang. Dene paduka Kanjeng Eyang sampun kepareng wisuda dhateng wayah. Ya. Kabeh padha surak mawurahan manengker gumuruh dadi paseksen lenggahe putu ing Pringgondani. Mari lenggah dampar. Woi krasaestu. Ya kula Gatut Kaca pun mau pangestani muga-muga tansah lestari nggonira minangka mangku saking para kalodasi negara Pringgondani gadhahi milik dhateng sarta tetepa dadi satyaning praja Ngamarta kula mriki ngestaken dawuh. Wandrawati kula nyuwun pangestu. Gatut Kaca wonten timbalan. Kudu mlenggana marang tembung sama beda dana denda lirik. Terus barang ngamuk bagus Akan menikah wabah Lantaran
Coba negara tinggalan wong tuaku duwe nalendra sing mring ora duwe jiwa kasane arep-arep dadi pengayoman ning negara Pringgondani ya sang muka kaya aja mringkus kelopan dan pepinjenan oh laban njur kekuatamu nen kok wis aku dadi Ratu ngatasi eneng parang muga kaya ngene kowe masrahke marang Pat di uripmu di kekendelaning Ratu Pringgo Bani endi jiwa kasar niat langaning kalanggan aglar kandhan muncar non lir kekonang sorom sorotetan padang Arimbi kulunten paring adawu Kanjeng Hyang Satriyaning Ratu Pringgondani yen watakmu sing kaya nging Sila Kresna nganti temeka wayane mangsa kala iki lah kok ora ana tandha-tandha adimu si Braja Musti tumuli sowan ana ing Braja kuwi apa kira-kira kowe sago dadi pengayoman singgihan mekaten Winengking saking menika Kanjeng Hyang jumbuh kalian menapa ingkang sampun kawerca wonten aturipun kadang kula pun Brajadanta lan Braja ing kawula sak Pringgondani Gatotkaca ing sak mangke sampun kathah sangyaning para raja nerpati ing samyang rawuhi madyaning pawiwahan wisudan menika sampun adamel kudangan tunggal para raja nerpati
mugi paduka Kanjeng Hyang kepareng wamisuda dhateng anak kula. Kosek aja kesusu, mengko mundak ora prayoga kedadiane. Lho beja aku tak taren kelawan putu-putuku nalindra anake Indrawati. Kula semanggaken paduka Kanjeng Hyang. Putu Prabu Kunto. Kula wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Hyang. Putu Prabu Indrawati. Iki kula wonten dawuh Hyang. Sakarune ngelingi lelakon ingkang dumadyan ing Projeng Pring. Kula nuwun sewu Kanjeng Hyang. Wiwit sakawit kula mboten badhe tumut wisudan anak kula pun Gatotkaca liripun mekaten. Upamiya kula kadangu kedah kados pundi lumareking pawiwahan menika boten saged matur babar. Jeniyatipun ingkang wayahipun Puntadewa sowan wonten negaring Pringgondani. Tan wandi namung netepi dhateng serat sedahan. Mboten wonten niat sanesipun langkung-langkung badhe tumut-tumut anggen Pramata angracik tata upacara ning wisuda. Menika wonten asta paduka Kanjeng Hyang Matswapati. Ngono putu. Inggih. Kresna piye? Ih, nyuwun pamunten Kanjeng Hyang. Sedaya menika gumantung paduka Kanjeng Hyang marang paman paduka Kanjeng Hyang netepaken wisudan menika tumunten kawiwitan inggih menika langkung prayogi. Nanging menawi kedah ngentosi dhateng kadang-kadangipun Arimbi menika ugi langkung prayogi. Mugi kula atur nglimbang pundi ingkang langsung kae sae inggih menika kedah katindakaken Kanjeng Hyang. Bumi kunjang kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung wegah nampa warah nampik pitutur Arimbi. Kula wonten paring adhawuh yen to pancen kaya mengkono mundak dadi pangarep-areping para raja Pati kang padha rawuh tumuli putuku Gatotkaca Dandanono ingsun ing bakal wisuda lan wayahipun Pringgondani sagung ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Nglangkati bagus wis kuwi sing tak karepake. Gatotkaca Tatian Gatotkaca kinon mapakar suta takabira Kresna parta manahar saktinira Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang wis kamakon amarga gati sawiging diri nggonira bakal sun wisuda lenggah dampar kepraboning Pringgondani. Kasihan mekaten ingsun biyawarake mring sagung kang para lenggah. Nuwun kula minangka dados nalindring Wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Mugi pareng kula menjateng sanipun para nalindra. Para saking samyanjen ing lenggah madaning pawiwahan mugi andadosna paseksen bilih eri kelenggan sak mangke kula misuda dhateng putu kula pun Gatotkaca lenggah dampar kepraboning Pringgondani gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca ger samya surak nekseni sang Gatotkaca.
matur nuwun Kanjeng Hyang. Dene Paduka Kanjeng Hyang sampun keparengami suda dhateng wayah. Ya. Kabeh swada surak mawurahan manengker gumuruh dadi paseksen lenggahe putu ing pringgondani. Matur sembah nuwun. Oh, kula nyuwun pangestu. Monggo kula Gatotkaca pun wong pangestani muga-muga tansah lestari nggonira minangka mangku sagung para kawula dasi negara ing pringgondani. Sarta tetepa dadi satyaning praja ing Ngamarta kula mriki ngestaken dawuh. Wandrawati kula nyuwun pangestu. Gatotkaca wonten timbalan. Kudu mlenggana marang tembung sama beda dana dendra alpae wonten dawuh. Aja mbau marang kapine. Nadyan to kula kuwi daging nadyan nenta luput tumraping negara pinatrapana denda sak bobot. Nanging wong yen kedayan paman. Nanging yen to labuh tumraping negara paring ana bebungah ingkang sakmurat. Nggih. Menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi kejimat Nurahan Praja Musti kula nyuwun pangestu tak jaluk kula panakku cah bagus. Muga-muga tansah ruwa biranggon mung asta banget perintah negara ing pringgondani. Rama Kyai kula nyuwun pangestu. Wah, Gatot. Aja nganti yen ngaku gleleng pacakmu. Nadyan wis dadi ratu tetep kudu eling marang kewajibaning kasatriyan negara Ngamarta. Ya. Ya aku jaluk mama. Ancaman bojo apa? Bumi kuncing langit kelap-kelap, katon lirgin saking risang mawe gandrung. Sabaran kadul wukir moyak mayik saking dias baliwur. Paman Praja Musti inggih nggih. Kula nderek mangayu bagya sakati juwung dene Paduka Mas pringgondani sampun kepareng lenggah dampar. Kabukti Maryam Kalantaka mangambal-ambaling antariksa bilih negari pringgondani sampun wonten jumeneng pringgondani. Lenggahipun anak Prabu Gatotkaca. Ya Paman Praja Musti. Mung gawe kageting atiku dene rawuh. Mono negara pringgondani ora bareng lawan Paman Brajadenda dadi wandhatosna ing kawuningan. Nggih nuwun sewu kepareng kula munjo atur dhateng ngersanipun ingkang Ibu Kakang Mbok Ayu. Sewu-sewu prapatanipun ingkang inggih nggih Rayi Tadah Wadana kula sampun sowan ngersanipun Kakang Brajadenda. Ewadene jebul mleset saking pengangen-angen Kakang Brajadenda mirang kampuh jingga mbunten tanpa ratu. Mboten nangaken lenggahipun ingkang putra pun Gatotkaca malah sak mangke nglepataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi-kira sinenggo jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi menika sedherek ingkang mulang sarak muktekaken dhateng kulawarga nanging mentala dhateng turasipun Prabu Trembaka Kakang Mbok inggih ngestaken dawuh nggih. Paman Praja Musti wonten dawuh Kanjeng Ibu awat-awatana. Wah.
bumi kuncing langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wekir moyat mayik saking jas baliwur lujo dento wong kang kaya kowe jebul kowe nerak pacak marang sumpahmu dhewe kowe ngame-ame marang negara ing pringgondani blereng marang bondo donya derajat lan pangkat lujo dento aja bayi wingi sore sing mbok arep-arep ayo iki sing gerang batobat brojo dento kuku karepe dhewe menungso ratatanan piye-piye ora nyono babar pisan jebul kowe nerak pacak nerajang perbatang dudu Gatotkaca mungsa muning gerangane iki mbokne tandang ana Brajadita Kakang Mbok Ayu Arimbi aku ngaturake sembahku katura sembahmu ming mbok nggo abang-abang lambe kowe menungso ratatanan kowe blereng marang kadonyan blereng marang derajat lan pangkat nalika semono kowe ngucapake sumpah biyo jembul sumpahmu mbok dilat dhewe kowe ngame-ame kamutan negara Pringgondani yen pancen kepengin dadi ratu omong karo wong gerang ora ngrasani saka mburi kaya diapor monggo Apa Petruk? Pun Dewi sudah dados nalindra mliya. Sinuwun Darawati kala wau kula mirangaken saking atebian panjenengan pun ngendikaken sama beda dana denda. Tegese apa yen pancen kowe ngerti sama niku sama. Sama beda niku berlainan. Dana niku sampeyan menehi kula ora ketang sithik. Goblok. Mayang karo dipijeti niku penak banget. Nek ora tresna ora bakal nggih. Keng ibu di Pulasara keng paman. Petruk, ibuku nggih. Paman Brajadenta. Semangkah anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumalutuk kundur ketup lumembak penyugang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati Gatotkaca inggih paman kula ingkang putra pun Gatotkaca sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana kowe nglumpruk nang ngarepe pamanmu glagah tinulu mboten kinten babar pisan menawi paman
adreng anggenipun kepingin dados nalindra wonten negaring Pringgondani. Paman boten wonten ceceking raos kula kepingin angukep negaring Pringgondani. Kula negari kula aturaken dhateng Paman Brajadenta sumangga lai badhe lenggah dampar. Kula ikhlas lahir batin. Kula boten gadhahi milik dhateng negaring Pringgondani. Nanging sampun ngantos barang ngamuk kados mekaten menika Paman kula aturi embut Purwadasina. Wah, ladalah. Ora nyono babar pisan. Jebul negara tinggalane wong tuaku duwe nalindra sing meringkus. Ora duwe jiwa kasatriyan. Sing mestine kowe tak arep-arep dadi pengayomaning negara ing Pringgondani. Yen neng parang muka kowe aja meringkus kaya wong wadon pepinjungan. Oh, lah banjur kekuatanmu nendi le? Kok kowe sago dadi ratu? Ing atase neng parang muka kaya ngene kowe masrahke marang pati uripmu. Endi kekendelaning ratu Pringgondani? Endi jiwa kasatriyaning ratu Pringgondani? Yen watakmu sing kaya ngono kuwi, apa kira-kira kowe sago dadi pengayomaning kawula sak Pringgondani Gatotkaca? Paman, caraku ingkang kaya mengkono mergo aku ngajeni marang Paman Brajadenta. Dewa dene Paman Brajadenta wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Niatmu piye? Gatotkaca sago nglanggati bagus kuwi sing tak karepake Gatotkaca. Wah.
Kundang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung nuwun sewu nggih sampun ngirinten kula ngridu anggen jengandika mangsa yuda namung parenga munjata ngersa padu kanggir Gatotkaca nadyan panjenengan angetok dhateng kasudiran tuwin kasantikan boten badhe menang kaliyan Kang Paman Brajadanta. Lire kepiye Paman Brajamusti? Menawi kula cariyosaken saratri mangke boten wonten pedhotipun. Namung ingkang wigatos mugi keparenga kula sabiyantu dhateng jengandika carane piye? Kula manjing epek-epek jengandika ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kalodhangan kula atur ngeprukaken dhateng mestakanipun Kakang Brajadanta. Namung kula suwun menawi wonten lampahan ingkang aneh panjenengan angger Gatotkaca sampun getun keduwe nggih. Ayo aja sangga runggi walang ati Gatotkaca. Anggepen aku kraman pringgondani aku sirnakno ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Wah adalah kage patenono pamanmu glagah dinulu kocap kacarita nalika semanten den keprok mawi astu ingkang kapanjingan Dyan Brajamusti sirna margalayu Sang Brajadanta sareng sampya kelawan Sang Brajamusti. Ayo. Amat Brajamusti. Suram-suram Iwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocam arah nyomaratani Paman mboten nginten babar pisan bilih ngandika Paman negaken sugeng jengandika Paman Brajamusti kinarya katentremanipun negaring pringgondani Paman kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepunden Paman Brajamusti. Gatotkaca aja sedih ya nggir sedadine wis titi mangsa kala aku bali marang turuning Prabu Pandhu sabab aku dadian saka aji-ajining Prabu Pandhu ingkang pinaringake dening Prabu Trembuku wekasan wenteh wujud buta kembar. Aku lan Kakang Brajadanta baliku ya nang turuning Prabu Pandhu. Gatotkaca aja rumangsa kowe nganggep yen pun paman kuwi sengit lan gedhing kelawan kowe.
Sejatine niatku mung kepengin nyoba kekuwataning ratu ing Pringgondani. Syukur nggih syukur. Kawula Pringgondani entuk ratu ingkang kukuh bakul lair lan batine pun paman Pipit negara ing Pringgondani ya nggih. Paman Brojo Wikalpa wonten dawuh sak sedane Paman Brojo Denta lan Brojo Musti tak jaluk aja nganti kedadian ing kaping pindho. Nggih ngestaken dawuh. Lan aku njaluk Paman Brojo Wikalpa kersa minangka dadi merangka ing Pringgondani. Dadi werangkaning Gatotkaca inggih nggih nganggo asma ya kuwi Rekenapati Prabakesa. Inggih ngestaken dawuh nggih.